Jaman kala bendu sing apik ora ditiru, sing ala malah ditiru. Ana wong jujur ora digugu, salah mesem sing penting guyu. Sekolah ora tau mlebu, sekolah ora tau sinau, ning nek ora munggah sing dijotosi Pak Guru nggawa tas dibrukak ora isi buku, jebule isine combyang karo ceu. Sing wadon-wadon iki bengi-bengi senenge metu mamerno pupu karo susu, mbok menawa payu 50.000. Abot bumine saya abot mergo akeh masalah sing dimot wong wadon-wadon iki do ngumbar aurat nganggo pakaian setengah srodot, mlakune sleot-sleot sing ditiru bintang film hot-hot, akhire dadi keroyokan luwak karo codot. Mergo iki jaman wis lewat, jaman diarani jaman edan. Sing edan iso dandan, sing bengkong gawe omah gedhong, durjana saya ndodro, begal tansaya ndugal, maling matane milang-miling, copet ndilalah nyawane awet. Jaman lero iki lali syukur marang Kang Maha Kuwasa ana patang perkara. Siji, rijalun sholihun fi qaumis wong-wong lanang saleh iki ning kaume wong sing ala-ala, ana wong apik dipendelik, wong bener diincer-incer, wong miskin disin-isin, wong melarat dicutat-cutat, wong fakir diusir-usir, nyolong gedang nem diadili, sing korupsi 21 miliar piknik ning luar negeri. Sing nomor loro, masjidun bina'i qaumin la yusalluna fi, masjid digawe gede-gede, musala dibangun sae-sae, speaker diunek banter-banter, kentongan iki diunek seru-seru, ning ana adzan malah padha mapan turu. Iki contone Fajar dan Diri. Sing nomor telu, mushafun fi jawfi zalimin, Quran iki ning ati-atine wong sing padha zalim. Ahli Quran, ahli ilmu, ning kelakuane kaya asuh, rumangsa paling bener nyalah-nyalahke marang liyane. Kaya dawuhe Gus Dur, akeh kang ngapal Quran hadise, seneng ngafirke marang li kafire dhewe ganti kateke yen isih kotor ati. Akale ngono kuwi pokoke lagune aku nek selawatan ora pati apik. Sing nomor 4, mushafun fi baitihi la yaqra'una fi, Quran iki ning omah cukup ning dhuwur lemari dadi pajangan. Facebookan, Twitteran, WhatsAppan, terus apa maning YouTubean saben dina dadi kebutuhan. Ning nek dong maca Quran paling-paling dong tadarus wulan Ramadanan kuwi tok. Kuwi kelase kula panjenengan sami saben dina ngenteni paketan, tapi Qur'ane sak lembare ora mesti kedurusan. Iki mergo jaman-jaman wis edan. Nah mula kula pesen dumateng kawula muda, senajan iki jaman-jaman wis tuwa, akeh coba akeh godho, ning jiwa pemuda jangan tilena. Imane roh gondelana dadi putra iki kudu waspada, ajar ana wulang ana tuntunan agama. Sebab mulyane menungso udu merga bondo, ning mulyane menungso jalaran saka ilmu agama. Kiai Kanjeng niku sampun ndawaken rusae umatku sebab rong perkara. Sapa bae kang lena bakal cilaka, siji tinggal ilmu, loro numpuk kondo, siji tinggal ilmu, nomor loro numpuk kondo. Salli wa sallim ta